Lah latah. Oh, sing muni malah kowe dhewe. Oh iya. Yu. Hei. Duduk. Coba iki sing muni. Oh, lah dalange ya Ngopo aku kira ngopo-ngopo kok. Wah. Duduk. Medun cedelo yo nang mburi panggung. Ngopo? Kekrek. Wani kok. Mbahne. Wani. Ora. Ora. Bosku. Ora lho, Tok. Kowe kok tumben. Duduk. Wis tak ngen-ngen. Duduk. Ora usah nesu ya. Duduk. Nek arep nesu kepiye ngene iki? Kok sih lho? Kene iki dedek. Iki tak wanek-waneke kok isih meksa dikisruh. Duduk. Sakjake ngelih iki baya dalange iki. Kenthongane iki kesampar kok. Kesampar kok totok. Lah terus kepiye? Tuk ngono. Oh, lah. Kaya nek kesampluk tuk. Wis. Urung kok wis. Wis ku ngenteni kowe ning kene. Wis tak ngen-ngen Ora pirang-pirang jam. iya. Aku biasane liwat kene, kowe kok ora tau ono kok iki ndingaren kowe liwat kene ya. Iya, Yu, suwe ra ketemu karo kowe. Oh iya, piye kabare kowe? Wah, apik. Sae. Ora iso muni. Yu, Apa? aku tak kondoro kowe. Kondo apa? Iki rasaku ki wis tak ndem wis suwe karo kowe. Tak ndem apa tak ndem? Tak ndem, Ndem apa ndem? Duduk. ndem, Ndem. tak ndem, Ndem. tak ndem. Ndem apa ndem? Wah angel pokoke wis tak tahan ning atiku ngene lah. Heeh, piye ngapa? Tak kon. Duduk. Somai. Duduk. Oh bakul some wong jenenge ketoprak tontonan kok. Oh iya wis Wong bakul apa-apa ki Bakul apa-apa ana bakso ya ana. Bakso ana. Cilok ya ana. Wis rasa digagas. Tak kondo ya. Kowe aja nesu ning kok. Lah, kondo apa jane iki ngapa? Aku tresno karo kowe. Cobloko. Apa? Blak kotang. Piye ngomong apa? Aku seneng karo kowe. Mbok le jirit-jirit ki engko nek nang omah. Kok sik kowe iki? Maksud lah. Ya aku tresno karo kowe. Terus kenapa bab apa sih ki? Kok sik aku aja nesu sik ya. Yo. Bab Oh, bab apa? bab kowe karo aku. Engko Kakang Adi. Ora. Kan aku Mbak Yumu, Mbak kowe adikku. Heeh. Terus kowe iki tresno karo aku sebagai Mbak Yu. Ora. Apa? Ora. Sebagai iu. Ya kuwi. Maksudnya kowe aku tresno karo kowe kuwi lantaran wong lanang karo wong wedok. Terus mengko gathuk dadi siji terus dijabke nang aku pengen ngepek bojo kowe. Hei! Kowe iki ra yo mripatmu ra yo jek weruh ta? Bisa weruh padahal. Urung katarak. Urung, ora katarak. Iya maksudnya. Heeh. Kowe ra yo ngerti to nek aku iki Mbak Yumu. Iya. Kowe sesane arep tresno karo aku iki pikiranmu nang endi? Mbak kowe iki nek karo wong wedok iki aja ngono kuwi. Nek karo Mbak Yune iki mbok aja seneng ngono kuwi. Ora ngono ki to, Tin. Tintin sapa? Tenan iki lho. Lah kene lagi ditemok ngono wis merinding. Bojo kowe ora tau ngono kuwi kok. Lah terus bojomu gur ngapake kowe? Hah? Hah? Tinggal turu mian. Ngene ya, Yu. Ngapa ta? Ya pokoke kowe gelem ra gelem tak Kok sik pek kentho? bojo. Ngladeni aku Yu. Aku ra sudi dadi bojomu. Aku ora tresno karo kowe. Kowe iki wis dadi adikku to. Ya Adik jenenge wong jaman biyen kuwi, nek tresno karo sedulure kuwi ora ilok. sing ngomong sapa? Bapak sing mbokku sing ngomong. Alah, bapak mbokmu iso ngomong sapa, seksine sapa? Loh, nek jenenge wong biyen ki ngono kuwi jenenge sedulur kuwi ora iso dadi bojone mergane ijik sedulur isik setunggal darah. Oh, kowe ro aku dus tunggal darah. Ya kan saka simbah-simbah biyen ki kowe pernah adikku. Tunggal warok. Tunggal karo bapak karo sapa? Bapakmu ki rak Kakang Adi. Lah iya. Dadi kan ya wis ra apa-apa to nek tak pek bojo. Kok sik ta? Aja ngono kuwi ta, Tok. Aku ki ora tresno karo kowe, mbok kowe milih karo wong wedok liyane sing luwih ayu, sing luwih apik, sing luwih body, sing luwih aku ngerti ketemu. Sakiwa tengen kene wong wedok wis akeh sing tak jajal. Apa? Ora maksudnya ki oke sing tak pilih. Ning ora ana sing meranane atiku. Kaya ngono kok wis kowe berarti wis turane sapa-sapa. Ya toke tenan nek kuwi mau barang mau ngono kuwi. Heeh. Lah to. Kowe ketrucut to kowe. Ketrucut kamangka ono sing wedok. Iki totok maneh rundi bojo. Totok maneh bahasa Totok maneh ngendi? iki Gelem ya yo. Ora. Aku ora tresno karo kowe to. Nek kowe njaluk tulung aku kon goleki bojo, ayo tak goleki ning nek kowe arep dadi bojoku aku ora saguh.
Alah. Aku ki ora tresno karo kowe ya. Kowe iki wis tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe iki nanti-nanti biyen cilikanmu ya kowe iki tak emong. Kowe biyen cilikanmu ya tak dusi, biyen cilikanmu ya tak dulang. Mbok saiki aku tok dusi. Nah, saiki didusi ya, temeh. Aku weruh. Nggo ki kowe suwe-suwe nek kulino ki tresno-tresno ki jalanan saka kulino. Nek jenenge tresno kuwi jalanan saka kulino bener. Ning aku wis ora duwe rasa tresno setitik. Setitik. Setitik aku belas ora duwe rasa tresno karo kowe, ora kepengin dadi bojone karo kowe. Hah? Rasane ndelok apa kowe? Gelem ya? Tangane rasa melu ngono kuwi. Gunung apa? Kembar. Gunung kembar ki apa? Hah? Iki lagu, kowe ki tak tembangke. Aku mbok liyane gunung kembar. Ana gunung Merapi, ana gunung Merbabu, ana gunung Sumbing kok gunung kembar. Merapi iso jeblok lara. Nek gunung kembar. Iso geser ngiwa, geser nengen. Ora usah demok-demok. Gunung kembar muweng. Jojo. Son kapan gon bungrabeni. Gelem ya yo. Gelem mo. Iki aku ki wong wegah di garet-garet ki ngapa ngono lho? Kalah habat. Kelas berat. Padha omah ae. Gelem ya? Ora to. Aku ki ora tresno karo kowe. Kowe yen ndelok aku ki rupaku kaya apa to? Kaya munyuk. Karo munyuke mah bagus munyuke. Bener. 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 Ya engko aku nek kowe ngladeni aku ora iku tak tutupane tas kresek. Terus Sepenting kowe ngrasake wae. Mas to, aja kowe iki omong ya entuk ning tangane rasa kumlawe kaya ngono kuwi engko nek demok ndekku. Kamu lagi Ramas Roro tan kuat rasane ati. Terus ben nganti potol. Aja nyampluk ki wae nyampluk nengen. Apa? Gelem ya? Kowe ora katokan kok. Ora. Wah, mulane muni mak plek. Ora menggeh-menggeh. Lah iku yo kesel Ya lho. sekene alon-alon. Mak ku sik to. Alon-alon ngapa? Alon-alon omong-omongan nang kene. Ya. Oh ya rasa gandeng-gandeng aku iso mlaku dhewe. Padake wong ora weruh bae. Kan nggih? Gelem ya. Gelem ya. Ora. Wis to. Kok wis kowe iki kok dadi wong lanang kok. Megane ngladeni aku. Ngladeni kuwi jenenge tresno karo tresno kuwi ora apa-apa nek jenenge ora tresno kok ngladeni ya. Kok suwe-suwe tresno, kowe suwe tresno. Duh. Duh apa? Aku lali ya. Cakepane lali, cengkoke lali aku. Tekon sing ngerti. Piye lek, cengkoke piye? Lah kowe nganggo cengkoke sapa? Doni Mas. Ayah kok menggur ngisor terus lho. Lah ya sak kono kuwi sing diayah ning kono. Ngisor dhuwur ngono lho. Wah, jalan bisa dhuwur ya. Ayo engko. Aku sih to. Ki salah kok ming ngene terus jajali coba kowe tak ngene. Oh ya. Aja. Aja ngapa? Gelem ya yu. Gelem ngapa kowe gatelen kowe? Hah? Gatel ya. Ngono e mbok dipreksake sik kana. Wis to. Kowe ngladeni aku tok tinggal dolanan HP ora apa-apa. Hah? Kowe udu apa jenenge? Udu patrape menungso. Dibalang karo sing wedok. Soale ya sok ngono kuwi. Oh lah mulane. Gelem ya. Wegah. Ya. Aku wis bola-bali muni emah wegah iki. Nang kene iki menganane mengaku karo kowe lho. Lah terus ngapa
Hah? Kowe arep mlayu kowe. Jenenge apa? Kedawan rekmo keribetan nyamping. Kowe iki wong wedok, playu bantere sepira? Lah terus? Mula kowe bangane kesel, padha-padha kesel wis manuta ngladeni gentha ya. Jenenge wong wedok kuwi duwe mustika ning wong wedok, kuwi ora sembarangan dikekke wong lanang. Aku kira tresno karo kowe kok kon maton dinyoh-nyohke. Kowe lah kandhani tresno jalane sekulina. Aku kira seneng karo kowe ya to. Mbuh tekan sesuk, mbuh taun sesuk aku iki tetep ora tresno karo kowe. Tresnaku karo kowe mung sebagai adi, sebagai iki apa jawane? Minangka. Minangka adi. Minangka adi. Mula gelem ya. Kok mula gelem? Kowe ra aku iki dudu saudara kandung kok. Ya Kudu udah tunggal. ning kowe iki wis tak anggap kaya adikku dhewe, aku ora bakal dadi bojomu, tak kandhani kowe. Natyan Wujud mung Peksi. sakedhep netra kinarya sada branti. Kosek ta? Kental kosek ta, Nan? Kosek. Kowe nek ngono kuwi carane tak undangke. Hap. Nek ngono kuwi carane tak undangke biung banku lho kowe. Sapa biyombanmu? Biung ban, rene biung ban. Biung ban ndi? Rene ta biung ban tuh. Anggepe aku wedi. Aku iki dioyak-oyak karo bajing iki lho. Bajing gundulmu. Lah apa? Mau tak oneke kirik saiki bajing. Lah apa ora? Mau monyet. Apa ora? Audu. Nek ora ya rasa nesu to ya, Mas. Lah, mbok alus ngono kuwi to. Oh, sik ta. Aku ki mau nek alus-alus karo wong aku ki umpamane alus karo kowe ya dadi wedi aku. Kowe ora gelem alus-alusan. Iki tak ayo biung ban kok tak kei dhuwit 100 ngene. Legan, kok legan. Kelapa muda legan ana rantaning wang. Biung pripun Darayu? Aku dioyak-oyak karo wong lanang kowe umpamane kowe gelem kono PN wae kono. Kowe meh cempluk kok tak Ndara Ayu. Kowe mbane cempluk. Nggih, kula mbane Denayu pripun? Mbok nek ngomong ki lemangan dilepes sik apa piye? Tuk tuk. Hah? Pripun? Aku arep nguyak cempluk kowe sumikira. Denayu mboten kersa Wis kalih to. kula mawon nggih. Wah, ora kowe bosen aku. Wis kono, kalih. Kok nak Terus terus padha rupane. kok biung ban. Pripun? Aku njaluk tulung karo kowe piye carane iki gentho iki lunga saka kene ya? Mbah piye Nggih carane? digusah mawon. Lek gusah piye? Agem Barang watu mangke rak. ndodok kowe lunga kok. kirek meneh. Ya, ngalia ya, Mban ya. Mboten kersa Denayu menika mboten kersa kalih panjenengan. Ah terus sik gelem aku sapa kamangka aku tresno kowe wis lahir batin lho karo si Nggih cempluk. kalih kula mawon make digenti ndase mboten napa-napa. Nesu tenan iki. Wes kowe arep piye nek kowe wis tanding karo biung banku kowe arep piye? Wong lanang kok lo nyalanya karo wong wedok. Nggih, ayo. Wis Biung ban, bubar bubar wae ya. tulung ngantem ono. Aura rampung kok bubar. Tulung. Baik. Kowe geluto karo iki. Kok kon Nggih, gelem? kalih kula mawon, Bang. Ora moh. Aku ro kae pokoke. Kok sik ta? kok sik. Kok sik ta? Loh. Ngapa ta? Ora usah bengak-bengok. Ya. Alon-alon wae kene ora budek. Ya. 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 Nah, pun kalih kula mawon. Moh. Moh. Padha Terus, rasane terus. nek bentuke rak ya padha. Ya ora. Kok wis tau weruh nggone iki apa piye? Wah, kowe ra saru kok. Ayo terus. Ora ngono kuwi isin. Isin ngopo iki biung banku kok. Wis Tandahi sumikira. yo. Kalih kula mawon nggih. Moh. Nek ayu ya padha-padha wedoke. Heeh. Nggih. Pun kalih kula mawon. Moh. Gratis wis. Hei, karo iki malah gratis lho kowe gentho
timbang karo aku ora tresno karo kowe. Iki wis tak jokke mbanku. Kale kula sing cetha genah hitungane yo. Ora hitungan kepiye? Heh. Bubar wae yo. Bubar piye? Urung Aja bubar. bubar lah, aku wis ning kene. Tapi kringete kok dadi sak jagung-jagung. Mau biasa lho karo aku. Kok saiki dadi kringete sak jagung-jagung ketemu mbanku. Wis mbok ngalih. Bu, ana kowe iki ora toprak-toprakan iki san. Kok ora piye maksude? Yo. Iki yang ben iki tulung ana Iki lho, tangan iki merasa ngene iki. Iki kok keder ki ngopo buyuten apa piye? Wis tuwa Wis ngali ya. Lah ya tuwa, Wis, tak- aku pengalaman nek ngurusi wong tuwa we. Wis kono di. Apik ya. Kowe apik ngono kuwi. Wis Cil, tenan. piye kowe, ha? Es kaksen andekno. Kok ora gugah. Baul. Wis. TV ra salah apa-apa lak pancal aku. Ya ora ya basa-basine ngono kuwi. Kuwi wis. Iki wis ya. Urung. Jemplung. Kowe gelem ora dadi bojoku yo. Ora ngono kuwi lho carane gendha. Kae iki tak nei gratisan. Kene wae sing cetha gelem kae iki wis ora gelem. Wis. Manut ya. Aku manut aku Terus manut. kaya ingon-ingone. Iki gandeng ngene iki manut Gendha. Wis ya. Kowe aja wani-wani karo aku ya. Lah ngopo? Aku anake Warok, kowe ya anake Warok. Ya. Kowe tak kandhake bapakku. Kandhakno bapakmu. Kowe tak kandhake bapakmu. Bapak. Wis rampung. Endi bapakmu? Loh, kowe Wis pengen ngerti? rampung. Hah? Wis rampung. Rasa apa piye nek wis rampung? Wis Ora. mati rasa kita. Wis. Kok sik menika sampun nggih miki nggih. Pun. Niki Mbak Ayu maju dinei lagune napa mau bajing loncat. Bajing loncat Ya. sisan. Kamu nggak boleh lungguh dulu, kamu harus joget bersama. Sik aku tak ngurus kae. Iya. Carane piye iki? Nggih. hitungane? Sak lembar apa rong lembar? Ayo siapa anane kuwi ora iso korupsi. Sak lembar apa rong lembar? Bapakmu biyen korupsi aku, wo lu kok bane gembos. Asli. Oh tak kompo aku sangu kompo kok. Kuwi dienggo wong pira? Ayo aku Nggo wong loro ya. Aku Lah iya. Iki ana dhewe bajing loncat ana dhewe. kowe ana dhewe, kowe iki wis rasa to. lah aku ora nembang baju loncat lah iki ketoprak iki mah aku melu andel lho. Kuwi Iki Mbak Tatin sik siji wae. digo Terima kasih. ekstra. Hah? Kuwi iki ekstra, free, go promo. Wo Ayu kuwi iso ngetoprak. Nah. Sesuk ben taun sesuk nanggap Ayu. Ayu P. Apa pene? Ayu pantes. Oh, Alah, mau ne petok. Ora ngono. Iya. Iki mau Mbak Tatin tak nek sak lembar iki aku nek karo Om Kiswan kan anu to. Iya. Rong lembar. Wah, sip. Wong apik tenan. Rong lembar. Kuwi dibagi loro. Bagi loro. Ah. Sampluk wae, Mbak. Bagi loro sesuk-esuk. Sesuk ngopo? Isera. Entek iki. Delok. Ya tetep iki nek urusane niki kahanan sepi Siki, Pak. Rokok ya, heeh. Apa? Aku ning ngene iki kok seneni simak lho. Lah ngopo? Simak njaluk dit kowe diseneni aku. Nah, nyonya heeh nya ora Ah apa-apa. iya. Men diseneni simak. Ngono. Mbah sok senen ono ya, Mbah. Aku wis ora apa-apa, aku biyen seneng seneni simak kok. Nggih. Aleman ding. Yo gak. Iya ben. Wis kowe tenang no pikirmu. Ya. Pun kek lenggah nggih. Ora iku rojo lenggah. Wis apa jenenge kuwi? Apa? Bajing loncat. Nya iki nya, Om. Halah-halah. Ah. Jeng joget kok ya. Joget ya Tin ya. Iya, joget. Joget sik ning. Bajing Kayak loncat. joget apa Bajing meneh. loncat. Bajing loncat Mbak Ayu, yo langsung bae rasa nganggo bawa ya. Nganggo. Ngibing. Apa? Aku nek Ayu ki nek ora bawa ketung omah grenengan. Nang Ngomong ora wae. nang mobil ki terus
Dalange iki ora ngerti kok ya ni suaraku apik ngono Oh, ngono. Oh ngono to? Berarti Nesu Ngono kuwi jebul ki. Wah, lah Mbak Yu mau wedok ki ngono kuwi jan. Kuwi kok. ya Aku berarti ki nganggo bawa ya Mbak Ayu. Nggih, ya. nganggo aku yo tak leren. Ya. Wis tuwa e. Tularan barang to. Mbak. Aku kok pengen njajal ngrungokke nek Om Keswan bawa bajing loncat. Karo Kok Mas iki Keswan, apik. duet-duet. Duet ya. Ya nek wis iki iki. Ayo duet sik no. Iya engko. Ya nya. Oh, ajiar. Neng duet lho iki engko. Iya. Duet tenan. Duet. Ya. Duet kon bawa. Aduh, raut e. Awe Bajirut, bajirut. Sabahku Malioboro ya. Kok loro. Oh lah mulane aku kayak kok neng klisian kok tau kenal. Nang Malioboro dadi copet ta kowe? Oh. Karo berarti- aku biasane. Bose Pak Em ya. Ayo Mbak Ayu bawa. Jare iki kok sing bawa. Oh ya. Ayo. Ayo Mas Keswan. Heeh. Apa sakapane? Gunung kembar. Seneng to ora gunung? Seneng. Gunung Galunggung. Waduh, Kapung. kaya adan nih malahan. Kapung gur. Nek mecucu apik Kaya jan. adan. Jan kaya celengan kodoke lho. Mbok aku dodo alem apik to. Oh, sae. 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 Terus? Mas Keswan sae nggih? Sae. Mas Keswan sae. Sae. Piye ta? Jare Keswan sae nggih. sae. Lulu tande. Terus ya kayak bawa ke Bu. Golek dit nampa isan. Gunung Semadang ketuncang Jos. Telaga Sekawayana Oh, kuwi to arek to. Oh, trumbelek. Ganti cakepan. Ora ki Ora ngajari apik. Janu. Ngajari aku deng. Trembet sik. Neng ngajari aku ki elek-elek ya. Rembecik di tengah gua junjungan. Ganti Om Keswan saiki. Ayo. Ular pundung. Ula pundung. Ora ular. Ular. Ula pundung. Ular pundung. Turi sungkur. Turi sungkur. Ulan sungkan. Ular sungkan. Ulan sungkan. Wulan sungkan. Apik to. Kaya wong kesetrum. Mbok Nak nggo wangi gregel lho. mbok nggo tungkak. Aja. Wangun ya. Ku jenenge wong wedok bojo sik sakinah mawaddah warahmah. Ya aja. Terus Dean anake Poyo. Aku ora iso aku. Tarim. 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 Dodolan apa ya? Apa iki? Hah, dodolan apa kowe? Alhamdulillah aku ora dikei ora njaluk lagu apa-apa kei 100 lho aku gur meneng wae lho. Iki mergo aku nang Alah ngadeg. alah. Nyoba ora ana aku. Alah terima kasih nggih Pak, mugi berkah barokah sing sinten mawon sing sampun peparing. Iki mergo sing mayangan aku. Terus Kene. aluweh tetep tak amlep dhewe. Iki mergo ana sing nanggap. Nah, berarti balik meneh. Balike bapake. Bapake. Bapaknya wong nonton mergo seneng aku, ngefan aku kok areng apa yo. Wah, iya. Wah, wemu. Mula-mulane iki sing apik ben ana fane ben ngei duit ngono. Oh. Ya Bu ya, sing apik golek dit.
Tarim Terima kasih padamu. Ngawur. Kok terima kasih. Tarima. Ya iya tarim. Ayo tarima. Piye? Kowe cemburu. Ini tuh halal. Kowe cemburu. Ayo kono demen. Alah kowe biyen yo seneng aku. Alah, prek. Seneng kae biyen. Hah, apa piye? Kono ya arep. Mo. Kowe Anggapan ora aku wong lanang tumbak. apa? Ora tumbak cucukan. Kowe tak andake tak udal-udal nang ngene ayo. Copo. Jane piye? Jane Jane piye? Mayu, Heeh. aku biyen nyindeng melu kakangku jenenge Ki Bambang Wisnugroho nang daerah Bantul iki nyusul mendem karo Tin. Aku seneng kowe Tin. I love you Tin. Kanggo helm ciduk zaman biyen iki. Kowe biyen ki yo ngono kuwi karo aku. Kowe arep muni apa kok saiki dadi aku muni sing nampek. Aku ki biyen anggere ketemu wedok aku seneng kowe. Carane wong ki lotre dhisik gelem lho aku. Oh, berarti biyen ki aku menang lotre. Ora, nek kowe ora. Kuwi cinta sejati nek kowe. Alah beltut. Ah, kae. Aku ki yo petoke aku. Ayo. Tak SMS biyen aku seneng kowe aku. Lah kuwi wis SMS aku meni Ini lahir batin iki ngono kuwi. Wah, Om Keswan ki nanti nggawa Pak Naib. Anggap itu nanti aku ijab. Gawa naib. kok sesan. Ngapa kowe guyang-guyu? Seneng bunga. Ora. Ya kayak nyambut gawe nih. Iki botolnya parut, pacul Pak. Iki wong wedok kejeme ra ilok-ilok ya. Ora yo tak sayang. Aku tau ngerti tau dolan rono aku. Sayang ngene kok yo tak eman-eman tak sekolahke. Sekolah bareng to yuk? Wah, sekolah iki Pira? 2 tahun setengah. Nanti. Ndandeng, ketak-tak jeluk. Aku tau ngerti saking sayange Mbak Ayu nang Om Keswan ki nang omah iki. Piye? Ana bathang tikus kon mangan. Nah iki dipangan ngono kuwi. Aku rak mayang. Oh, kowe ya dalang to? Kowe kandhane dalang. Oh, terus? Sik wiyaga ya gading barang to. Terus? Mumpul langgonku. Terus? Bali tekan ngomah ki mabuk. Kucingku anggere ora gawa tikus. Oh, kucing. Wis dadi badak. Lho dhek ngono badak tikus panganen. Kok Terus disebut lunga. batang? Guyon ya Mas Gading ya. Nggih guyon. Iya. Sedaya menika namung guyon. Nah, Nggih. Nek karo aku mau ora guyon lho wi. Cete jaman biyen ci ono cete. alah HP mu 3310. Nrit nrit. Biyen jaman SMS ngono kae Oh, taktik-taktik. biyen sok tak tukoke pulsa. Alah. 10.000. Rasa demak-demak aku ngapa? Demak-demak aku ngandake kono. Aku ki yo ngopo to iki? Kowe iki cok ketrucut ngono kuwi kok. Yuk. Seno apa? Kowe iki jane iki mbok kowe priksa mata ngono lho yuk. Hah? Dadi kowe ndek bojo kuwi. Mataku sing tak priksake. Apa nih? Utekku. Heeh. Ya, Ya Aku ki dicuci otakmu kok ya. wong tak sontek nggo rinso. Nembang. Tarima ragawayana ngancik Dina kali. di negara Ya kadang-kadang PWKS kronggahan ya do rawuh iki. Wah, jan nyenengake tombo kangen. Ngene Ana Mas Tris dan PWKS. Oh ya do rawuh kok ya do ora nggawa jarum super ngono lho. Lah. Alah padune. Proposal. Proposal. iki sapa-sapa dijaluki rumang sapu. Mbok aku ki. Yuk, Yo joget berdua. joget. Iki didodok Oh, aku kono ngenteni aku to, ya ora ngerti kok. Aku ki Oh. padha Mulane kok nyenyet. nek sik perintah Pak Dalang ya. Ayo, moga-moga bajing loncat.
Pi ngapa kok terus ngono kuwi iki? Kuwi ngono kuwi. Iki mentoke wayahe ngendhok ngono apa piye? Mbok nek nang omah ki sok ngono kuwi. Alah. Nang omah piye to, Mas? Wah, wis pahit. Balekke piye? Hah? Ora iso balik. Balekke. Iki lho ora iso. Oh, ngancing. Heeh. Waduh, iki repot. Ditambahke. Tambahke. Pun menika Mas Dalan. Iki biayane larang, Mas. Piro nek Kula nyuwun tambah. Tombone piro biasane nek nganggo BPJS e? pijet nang Asunsi apa Sunsui kok Asunsi. Sunsui apa pijet Bu? Apa? Asuransi. Apa asuransi ya? Asuransi. Heeh. Asune sapa? Hah? Apa? Pripun menika Mas Dalan? Iki niki nggih pun nyonya. Ah, wis. Kula nyuwun tambah Mas Dalan. Tombo kono melu dalange kono. Kene melu aku wae kene malah. Dingenge 50. 50 piye lho iki lho. Wah, entuk 150 iki kudu kowe ya kudu ngono kuwi Mas, loro Mas, loro Mas. Kok repot-repot. Oh nggih pun mboten nggih pun nek kula tak mboten repot mawon. Dalan iki kok sayang ngene. Mas. Kek ditambani. Lah ngopo? Sing repot nek gawa mulih rekoso. Ya monggo. Heeh. Ning nggo tombo tenan. Nggo mriksake tenan lho ya. Tenan ora goro. Gak wes. Yo. Makasih. Aduh, Mas. Apa kuwi? Iki ora iso bali. Wis guangen wae kuwi. Beda. Asain. Nek sik lara wong wedok karo wong lanang iki beda. Beda. Sing aku ora arep loro. Gak. Lara sik tak tambani tin kowe. Agak. Tak dolke apa-apa kok aku nambani kowe wis. Tenane. Tenan. Ora krungu to. Ini bar Ora apa? krungu. Ini bar apa duit rada suda rungon. Oh ngono. Heeh. Matur sembah nuwun ya Mas Kisyan. Iya, ki wis ya. Ya arep meneh ya ora apa-apa. Meneh ya ora apa-apa. Wis. Wis ya Mas ya. Mpun. Nggih, wah. Nggih, matur sembah nuwun Mas Kisyan. Nggih, ini kita tampilkan dua cantik Oh iya kita dong, ya. ditampilkan. Ada Mbak Agnes dan juga Mbak Oriza. Anu Disepoti Mas. no monggo. Selamat malam Mbak Oriza, Mbak Agnes. Selamat malam Mbak Yes, Tatin. silakan berdua ini mau menembang apa monggo. Oh iya, yang gayang. Sing gayeng-gayeng pokoke. Gayang. Apa Mbak Agnes? Napa? Oh Liwong. Liwang tinggi penutup setelah ini ya. Setelah ini. Saya ini Mbak Agnes sama Mbak Oriza dulu, terus nanti kita terakhir kita semua sinden di sini Lah terus iya, heeh. anu apa jenenge? Kalau Liwang terus engko tadi kan ada yang minta tiri-tiri putih dari panitia. Oh iya, heeh. Diseseli tiri-tiri putih engko di waktu di Oh Liwang. nggih, siap. Sekarang berdua dulu. Sekarang gelo aja. Oh gelo ya. Gelo. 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 Gelo ngopo gelo? Lah kuwi mau. Kuwi mau ki ngopo? Gelo. Lagu Mas, judul Mas. Oh lah judul ya. Cih, sampun Mas Gading. Nggih, sampun lagu penutup niki nggih. Nggih. Wis jam 1 ora krasa. Nggih, mangke terus ki goro-goro Mas. Nggih, mengki pemundutan ingkang dereng dipun pinangkani diteruske teng goro-goro mleh. Iya, Mak. Matur sembah nuwun nggih Mbak Tatin. Oh, tesih. Ayo matur, ya kono kan terus goro-goro sugeng enjing ngono saiki matur nuwun sik. Nggih, sami-sami bengok-bengok seru banget No, piye, Mak? Iki ganteng wektune ya wis jam 1 ora krasa. Iya. Banjur kepiye ya neruske lakon wong lakon ya isih dawa banget mengko iki isih kira-kira isih membutuhkan waktu 15 jam no. Iya.
Sesuwe mak, isih ayo gek diteruske sik lakone ya mak ayo tak derekke. Tansah marep pamuring sukma. Sukma sinukmaya winaya ing sepi simenteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liap-laping aluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati Sinegeng ingkang wonten salbeting Datulaya Gentika Capo Prabu Baladewa ngawe dhateng sangyaning Prawadya Bala Sulah nyopating bleber pating bludak tar yayah tirta mlutakan ing daratan. Lumuntur sang rakyana patih undang ing prawadya sawega Fosor tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha calatyana sri kawuryan Silun kula ngaturaken gunging panuwun dene samenika kula dipun keparengaken swida manunggal dados prajurit utawi wadya bala negari Mandura kula inggih kula ingkang abdi pun tumenggung Manigasri Rikma cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun tumenggung Tirta Taman iki cumadung dawuh kula iki cumadung dawuh kula inggih bocah prajurit kabeh wae ingsun nedha nrimo banget dene kowe kabeh padha gelem tak dadekke wadya balaku sing tegese saya mimbuhi kekuatane negara Mandura lan kowe padha tak kanthi menyang negara Ngamarta iki sejatine Prabu Baladewa iki mung bakal ngendhake lan ngelingke marang para Pandhawa aja nganti mbiyantu marang gegayane Semar Badranaya nggone bakal bangun kayangan merga sing kudune bangun kayangan kuwi Pukulun Hyang Jagat Girinata sing pinangka dadi ratu-ratuning dewa ing kayangan dadi Semar yen arep bangun kayangan ki dianggepnya hak wewenanging Pukulun Bathara Guru nanging iki mau malah ana suwane Punakan Petruk Kanthong Bolong sing dikongkon karo Semar satemahku dadi Sulaya Remba karo Petruk malah ing atase mung derajate Petruk kani nyecamah nata Mandura mula Petruk saiki prapekana Petruk kon bali ning Karang Kadempel nanging yen ora gelem bali mangsa borong dikrenah patine wae nggih ngestuaken jauh
Lajeng mangkat kula benjang purwa ketang cara litang sambung ngupura mangkat dina iki nggih ngesahaken dawuh. Wane-wane solahe budale ya trupisan galera-galera kira buta angara bakar paparang lopon agak yopare setan pribayangan setan kekaki candra telenggang simbo lagang dolawa. Wane-wane solahe budale galera-galera kira buta angara bakar paparang lopon agak yopare setan pribayangan rela pedo kaki pon candra telenggang simbo lagang dolawa. Wane-wane solahe budale galera-galera kira buta angara bakar paparang lopon agak yopare setan pribayangan rela pedo kaki pon candra telenggang simbo lagang dolawa. Wane-wane solahe budale ya trupisan kira buta angara bakar agak setan pribayangan rela pedo kaki pon candra telenggang simbo lagang As. Ah. As. Oh. Waduh. Waduh. Aduh. Rapopo. As.
nyenyak nyawa mangan. Nyes. Nek. Sik pinyane nah pinyane. Pinyan meneh. Nó ăn người nhảy nhảy mà nhảy nè. Kata sang Gatut Kaca kinen wabakarka suta Takawira Kresna muji sakti nira Petruk kantong bolong iki nggih bakti kula nggih bakti kula katur nggih Ndara Gatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antasena ya tak tampa Petruk ya tak tampa Petruk Truk tak tampa sorry telat nonton limbukan Petruk ana apa jenengan kok dadak takon barang ki niki wae panjenengan mestine nggih pun sami prisa nek kula sowan sinuwun punta wigatine kula dikengen bapak sing ajeng bangun kayangan lah sinuwun punta ndara-ndara Pandhawa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel nek niki wau ora wonten rawuh sinuwun Mandura to lah sajae sinuwun Mandura mboten sarujuk nek Kyaine Semar badhe bangun kayangan lah kula padu rame nganti terus tantang-tantangan terus medal Jawi niki nanging sareng kula medal Jawi kok nika sinuwun Mandura malah nggawa wadyabala ning saiki kok prajurite beda nggih beda piye Petruk lah nggih sing empun-empun ki nek sinuwun Baladewa mestine nggawa patih Pragota nek mboten nggih ngejak putrane Ndara Wisata nek niki sing digawa kok prajurit sabrang aneh to terus sing wis-wis ngoten iki sinuwun Mandura mesti terus ngawe para putra kados Ndara Gatot Ndara Antarja Ndara Antasena kok niki ndengaren para putra mboten manunggal kalih mriku iya Petruk aku ya mung manut karo wiguhe Dimas Antasena lho napa ngoten to Ndara Antasena iya Petruk aku ya wis nggraita kok Pakde Mandura saiki rada aneh tur kae kok sing digawa ketoke dudu prajurit Mandura. Lah nggih. Napa sakniki ngrekrut anyaran terus ganti rombongan? Mbok menawa magic mau lho, Truk. Mbok menawa sulapan terus apa wadyabalane di apa jenenge di apa disulap dadi sabrang-sabrang kaya ngono. Ya ora, Gong. Lah terus niki pripun niku? Nek kula wae jane mboten wedi kula nggih mboten ajri kalian Sunan Mandura wong pathokane kula niku watone kula bener sapa wae tak waneni. Pripun Ndara? Wis saiki ngene aja sumelang. Kowe tak ewangi Truk, wadyabala kae mengko tak tandangane sak sedulur. Neng mengko nek Pakde Mandura maju kowe sing ngadepi. Oh nggih. Ngaten niku nggih, siap-siap monggo mriko Ndara.
Gong, yo. Katri gumulung mangrempak Purta koreka kiri Dananggono gawe gelar Oh ngalah dalah Aduh sing tak goleki punakawan Petruk ning sing methuke aku kok beda kowe sapa kowe takon karo aku jenengku Antasena kowe sapa kowe Aku prajurit anyar negara Mandura. Jenengku Tumenggung Manik Pamegatrima. Kowe lah tenan. Pak D Mandura ngrekrut wong anyaran. Antasena. Kowe sumingira sing jeneng Petruk ndi? Tanggone gatheng sirahe sumingira. Sumingkir piye? Petruk kae nadyan mengkono nanging kae iki abdi kinasih. Mula nek kowe arep ngrenapatine Petruk ayo Adepono Antasena dhisik wah ngemping loro genjah pati. Wani dening aku, apamu sing tak wedeni babu areng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu ayo. Gak polahmu tak ladeni.
Kok ya ora lunga iki lho. Jawa ayo. Ayo. Waduh mati tenan. Wejan. Sawa Gatotkaca sawa Tirta Taman Madun kah wah edan ut lagi nek dito iki wah iki perkara iki ngene pisan waduh bar iki sok ini lah itu iki wah nganggo takon. Sapa ya sing durung maju ya? Sapa sing durung maju mrene? Inggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa, Mbah? Alah iki meneh wong iki meneh. Bosen aku leh nyawang kowe. Batu Mbah ya aja kaya ngono kuwi to, Mbah. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora ketang aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbah. Ora sok beda-bedake. Cek nang ki jane siapa ta? Iya jenengku ki Mamat. Siapa? Mamat. Ya kana maju kana nek iso nek ngundurke. Kamu surah merata jaya merata imbangin pada-pada. Wah biar ciger mengarang ngliwati aku salto. Ayo ndi sapa sing mani maju musuh karo aku. Tiban tangan kurang geledak ning kasur babut. Aja takon dosa. Ya tobat sapa kae iso mabur. Ketoke iki asik banget. Ana pengalaman baru neng dhuwur. Amusra merata, wow. Oh my god. Sapa Mas? Ya ora dikedhuk ora. Ula kurang ajar iki. Bantu kok iso kaya dampu banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kose. Selamat malam, Mat. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas ya ora apa-apa ditokke meneh. Ora apa-apa, biasane ya tak pethuk nganggo motor to. Ayo to. Yuk Mas. Esuk-esukan wis.
serangan fajar. Ora masalah. Ayo. Wis separuh harga wis ayo. Aku apa kowe sing tekaning pati? Ngopo iki? Gelut no Mas. Ayo yuk. Ayo. Senengan kok ala bagus ya. Jan bagus banget Mas Santosin aku. Ya aku tak ngledak ya. Heeh, gledak oh. Biar jirut. Gedhe aku nek ngene iki meh PHP, senengane PHP. Tiwas nyocet bel meng di PHP. Aduh dawa banget. Ngopo iki sopo to iki? Aku Mamat Mas. Ya ampun dawa banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis gawan lair. Lah kepiye? Maju perang Mas. Perang Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayam mesra merata jaya meratai banyan padal-padal. Aku nek banjir iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja no Mas, aku ki le maju semangat-semangat ngene. Waktune iki lho, waktune dele ngene. Oh iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora. Kowe kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora kok ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Judeng musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak maju Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Oh, iki maju iki. Sagawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Anggere wis nang kene wis aman wae ora kunangan sapa. Kowe mu. Ngopo kowe sak? Habis pasukanku wisan. Matur karo Sinuwun.